Oke guys, kita baru saja berangkat kerja. Kembali lagi bersama Pilot Radio di sini. Seperti biasa, kita akan membahas keremukan yang hakiki di tahun 2026 ini. 2026 tambah remek. Aturan pemerintah tambah aneh yang Guys, apa tuh? positif. Berlaku tak gak tapi aturannya ya? Eh, Berlaku tak gak ya aturannya ya? berlaku bagi rakyat miskin. Bagi rakyat Tapi atas gorong nggak anu ya, gorong ketok wong keceduk ya ngono. sing kecedok ono kok sing kecedok. Tapi kan wis akeh sih sing menghujat pemerintah ya. Yo masih zaman Jokowi yo aku yang hujat. Lah iya maksudnya kan RUU sing saiki lho anyar lho. Iku wis berlaku. Menghujat pemerintah iku di pelanggaran. Oh, dilebono penjara. Iya, tapi sampai saiki gurung krungu sing kena ceduk. Tapi kan sing menghujat wis akeh wisan. Yo wis gak wani ya wong-wong ya saiki mikir keluargane ning omah piye. Tuh, Ati barbar yo. Enek sing barbar tat. Ono, aku wis barbar kok. Panji petualang itu kok Panji petualang. Cek Panji lah Panji bareng. Panji komedian iki lho. Nah, Iku apa dilaporno karena ngelokno wakil presiden. Panji Gibran. Panji stand up lah. Stand up komedi ya. Panji botak ya. Wes kena deh. Gak iso kene. Gak iso. Soalnya Yo kan kritik. hah? Kritik ya. Ya mlebu kritik. Kritik pemerintah sih. Kritik pemerintah tapi atas nama pribadi yo kan, atas nama lembaga. Itu lagi rame iku saiki dibahas. Panji Nah, Gibran wong- dilolokno yo. Para bawa dilolokno wisan. Ya. Jarene netizen nih. Ah, iki anak apa ya? Cara wong ngelokno presiden, wong ngelokno pemerintah dicekel iku akeh sing kena iku. Yo wake penjara gak kamu. Gak kamot. Denda gak kuat bayar denda ya. Ya makane wong penjara iku wis entek pirang teh mangani tok. Yo gak makani yo njaluk barang. Ayo Mas yo to iwake. Iwak nget-ngetan wingi ya. Yo jake oleh entek. Kayak sih akeh. Pak mungkin ya iku ya panganan sing mudun. Hasilnya piro? Sing dikeno ning gone napine piro? Separuh-separuh. Biasane iku Anggarannya teko pemerintah 1 juta ya sing 500 deh panganane wong-wong. mangato sih dum-dum Heeh. andum. Yo biasanya piye? Wis Budaya korupsi ya. wis mengakar ya. Lho ki ada kena iki. Kena iki ngene iki. Ngrasani pemerintah. Lo bahaya pol iku. Ini susul nang omah. Aku tak ning gone omah ya. Awakmu ngrasani pemerintah korupsi, fitnah. Fitnah piye Pak? Yo umume ngono Wis normale ngono kok. Normale ngono. Wis iku wis dicap negara terkorup kepiro iku wis. Iku wis gak fitnah iku wis rahasia umum. Wong ngomong iku ro yo. Wis seru kabeh. Indonesia iku negara urutan terkorup kepiro. Tapi gak iso lapo-lapo. Gak iso lapo-lapo. Duwe kekuasaan. Jadi iso yo gremeng-gremeng tok. Gremeng sak bolo-bolone tok. Gremeng sak bolo-bolone tok ora iso lapo-lapo. Ngawon sih gue iki. Sambat tapi gak iso lapo-lapo ae. Cepet. Yo.